Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya ya, YouTuber gunung, YouTuber desa dari Blitar Selatan ya. Oke ya sahabat desa, di video kali ini saya memenuhi request sahabat desa ya. Kemarin ada yang request, "Mas, tolong bikinin video di rumah Mbok Timi, lama banget Mbok Timi nggak nampil di video ya." Dan di video kali ini saya mau ke rumah Mbok Timi lur. Waduh, tutupan lur. Nah, ini rumah Mbok Timi, satu-satunya petani desa yang punya bunga rosella ya, yang sempat trending viral kemarin ya, mencapai hampir 600.000 lur. Alhamdulillah, terima kasih buat sahabat desa. Tanpa panjenengan saya ini nggak ada apa-apanya dan nggak ada artinya. Minta doanya supaya ke depan channel ini bisa lebih maju dan berkembang dan bisa bermanfaat bagi orang lain ya. Nah, ini rumah Mbok Timi, ada pohon gambas lur, gitu sayur pelarang bening, enak gambar seller ini di depan rumah ya. Matur suwun waktu nih dan minta doa dan dukungan nih. Nah, Mbok Timine tutupan yang tinggi. Mbok Timine tang pundi? Iya. Tang Rio kak tutupan? Iya. Wow, selamatan nih kau. Ya Allah, ndak ngerti lor pas selamatan. Oke lor, langsung neng pawon nih. Naik lor. Loh kok kelepan tang napa Mbok? Kan kok buri kono kok kandang tak nyumber dunyang pawon. Oh. Wis dhuwur sore-sore. Nggih, nggih. Ya alhamdulillah mboke pas selamatan lur, Mbok Timi. Napa pengeling-eling napa pripun? Ngeling-eling Mbah Samino. Oh, nggih, nggih. Nggih, nggih. Ini ada Mbah Sajuri juga di sini. Lama banget enggak buat video di sini lur. Sahabat desa nek kok aneh kok Mbok Timi ora tau ketok neluwange nang Tegal lur. Anu tanamane napa ten Tegal pedesan? Heeh, oh, ini mek Tegal kali kono ora tau nang putok aku saiki. Putok terasa ditebu, Mbak. Tebu, alang-alang lek mbuh medhun nang mati ra oleh. Nggih, nggih. Niki nggih, nggih. Niki mbok selamatan, Lur. Karo mangano. Nggih, nggih, Mbok, nembah nuwun. Nggih. Nggih, nggih. Lek lho, apem goreng nggih, Mbok. Berarti pun mateng nih wong lodong-lodong. Wes, kae tak patang nang omah kae. Nggih, nggih. Berarti ajenge genduran sak niki. Jenang. Jenang napa? Jenang abang. Nggih, nggih. Tasik ndamel jenang abang to. Niki lho, Lur. Gawe jenang abang. Iki santen arep iki gawe sekure. Oh, tasik ajeng masak sekul gure. Berarti bar magrib nggih gendurene. Heeh. Isik kene Sumadi, Pak. Oh, Pak Sumadi nggih genduran to. Bapak itu. Sami Bapak itu. Nggih, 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 nggih. Kula malah mboten ngertos kok. Dalam? Lawu-lawu nanti. Nggih, nggih, lawu-lawu wis mateng lur kari sego gurih jeneng abang. Lah apeme pun mateng terus golonge pun dadas ya, Pak. Lho, kae dipasang iki ning iki. Oh, iki lho, Lur. Mesti enak golonge. Nah, ini iki. Iki tradisi Jawa. Dadi adek dadi wong Jawa jelali karo tradisine karo budayane Jawa, Lur. Jadi ada urip neng pulau tanah Jawa. Jadi dimanapun anda berada, kudu eling tradisi ini Jawa. Ini Mbok Timin dihajat, pengeling-eling Mbok ya, pengeling-eling kirim doa lor. Mbok Timi, mungkin sahabat desa mendino kok enak mau selamatan. Ini nggak re, omai ada lor duduk darah ngin aku. Aku kok kayak kerungu enak mau selamatan aku di morong. Lah nggih, niku wau kula nggih nembe nganu kok, griyane pi sirep. Mriko sirep nyapa to. Nika nggih pengeling-eling. Pak nganu lho kira. 5 ingkunge mriko? 5. 5. Sarengne ngoten. Nggih, Pak Koprot. Di video sebelumnya lur, itu mbok pi sirep. Mriko wau kate enjing kula, tasik ndamel apem kalih. Napa? Ngkung. Nggih, iki lho lur. Iki wah ingkunge loro lur. Kale mbok ingkunge. Nah iki buat genduren kok sore kirim doa lur. Iki lho lur, aku tak icip-icip apa mie goreng ya, Mbok. Heeh. Iki lho lur, apa mie goreng. Nah, iki lho. Apa mie goreng. Baca-baca desa udah milik. Goreng apa mau jangan nanti aja rusuh sih. Terus panas soalnya waktu-waktu nih. Oh,
dagangan jalukan lho. Iki lho semur tahu. Mboten gadah blendrang? Enggak nduk. Aku gak mlebu blendrang lho, Cang. Lah niku gambase ageng-ageng, Mbok. Endi enak ya? Wonten kalih kok. Niku wau teng. Lho kowe lek gelem Pakmu benjing-benjing mon mriki. Niko? Aku kok ora ngerti to. Nggih, nggih. Nah iki lho lur, jenenge abang wis mateng. Nah ngene iki. Iki sing jenang sengkolo sing pundi to, Pak? Sengkolo iki. Lah sing niku putih napa? Iki cek bubur petak iki yo. Bubur petak jenang putih. Jenang putih, jenang abrit terus jenang sengkolo nggih. Heeh. Nah iki lho, ada 3 jenang. Jadi kayak gini lek duwe hajat genduren. Wis ngene iki tradisine Jawa, adate wong Jawa lur. Mudah-mudahan video ini bisa menghibur panjenengan semua, terlebih lagi yang ada di perantauan ya. Mungkin sahabat-sahabat desa yang ada di Suriname, mungkin tradisi ini sama dengan Suriname ya. Saya juga sering melihat YouTuber dari Suriname, adat-adat Jawa podo ae. Tembikon niku nggih wonten piton-piton apa, Mbok? Suriname niku. Suriname kemarin jereke Amerika pundi nggih? Pokoknya daerah Amerika nggih, tapi bagian pundi ngoten. Adatnya nggih, adat Jawa ta, Jan. Kata adat Jawa ini sih didamel. Kayak ginilah kehidupan di desa lor, di kalan di hajat. Ini kau rewangi sinten mawon, Mbak? Jenengan, nggih. Kalian boleh kem, kalian ini gitu ya nih gitu, naik leler. Adik kecil ini pinter masak, ibu jadi singgah jeneng abang adik kecil lah. Padahal saya TKB, sing gawe golong warungmu adik iki mong lho pengen iso masak goreng apa nggih adike niki mong alah yo duwe kempet padahal sik masih nol besar nggih nol besar tapi udah pinter masak lho wis lek enek wong masak pengen iso masih nol besar apa mek goreng melenas melenas bae nikmati luar biasa iki men sing ning perantauan sing suwi ra mangan apa mesti melek iki. Sing niki sing mateng sekule brok to, Mbok? Heeh, gone brok iki sikan. Berarti sing nika kanton sekule gure. Oh, nggih, nggih. Ke acara ning kolor bar magrib, acara genduren. Tim ini masih buat nasi gure, Mbok. Nasi gure bahasa Indonesianya nasi uduk, Lur. Lek teng Jakarta nasi uduk terus ya. Nggih. Nasi gurih. Jadi lek ingkunge loro nasi gurih nggih kalih nggih. Nah, iki lho, sego broke satu. Di acara ning kobar magrib ya. Oke, sahabat desa mungkin sekian dulu videonya, disambung di konten-konten selanjutnya. Engko lek nunggu mboke masak sampai magrib nggih, Mbok. Ya ora apa-apa. Melu genduran kok. Nggih. Nggih. Sing ngajarne Pak Muden? Sing ngajarne kene Pak Samto. Oh, Mbah Samto. Oh, nggih dereng rekam kula le Mbah Samto. Lek Pak Muden sampun. Nggih, nggih. Pak Samto. Nggih. Ki lolor kan ngenteni genduran aku. Oke ya, sahabat desa. Mudah-mudahan video ini bisa menghibur panjenengan dan bisa mengobati rasa rindu kampung halaman ya. Kayak ginilah kehidupan di desa. Oh, pinten kilo to, Mbok niki? 4 kilo lur. Oh, 14. Oh, tiang 14 lingkungane. Nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Eh sampun, Mbok, ngatur nuwun kula tak nyuwun pamit nembah nuwun. Nggih, mengke tak mriki malih. Nggih, kula sing nembah nuwun. Nah, ini di depan rumah Mbok Timi. View keindahan alamnya luar biasa ya. Oke sahabat desa, terima kasih waktunya, doa terbaik kagem panjenengan. Teruslah tebar benih kebaikan selagi masih ada kesempatan dan selalu syukuri nikmat yang ada. Nikmat iman, nikmat umur, nikmat kesehatan, nikmat rezeki, mudah-mudahan semua barokah ya. Pokoknya jaluk dukungannya, doane biar channel ini ke depan bisa lebih maju dan berkembang dan bisa bermanfaat bagi orang lain ya. Mudah-mudahan video ini bisa menghibur panjenengan semua. Yang baru aja gabung, salam hormat, salam santun, salam kenal ya. Salam rahayu dari saya, YouTuber Gunung dari Blitar Selatan. Dengan alat seadanya ingin menghibur panjenengan di konten sederhana, konten pedesaannya ya.
saya apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Sampai jumpa di konten selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.